iki lho aku dadine ngarep. Ayo Mas Lulu, anu mata bongse. Kita lanjut. Lulu. Nyes. Ceritane. Wayang Jawi. Kocap kacarita. Musik, balik ini. Ora kuwi sing bener. Tapi ya. Ora kobong gede. Terus. Bokong gede. Diganti-ganti tau. Lah terus piye? Belum. Rene bokongmu sik cilik. Iya. Bajetno. Obong gede. Thank you.
Terima kasih, saya luar biasa.